panjenengan telu rae. Oh bagus. Injeno. Ya genah lho. Sak meniki se bagus dhewe. Ya mau apa toyo Gusti bagus ya Mbak. Bagus. Raden Mas bagus. Minak jingga. Apa yo? Raden Mas bagus minak jingga. Miring penak jengkeng niku nggih. Mangga Gusti. Apa ne yo? Maco nika le Gusti. Oh, sing maco. Dayu. Gusti. Kowe pengen ngerti ora yo? Napa Gusti? Aku ndek bengi yun. Nggih Gusti. Mimpi elek yun. Mimpi napa Gusti? Kowe mati yun. Gusti. Tugel yun. Waduh. Mboten sah ngoten iku ta Gusti? Iya yun, waduh. Sak niku kowe ya. Lah iki ta Gusti kula lagi deg-degan ta Gusti niki. Aduh. Yo aduh. Aduh Gusti. Ya yo aduh yo. Aduh Gusti. Ya yo. Aduh Gusti. Aduh Gusti. Wes yo wes. Wes sampun ta Gusti? Wes. Iki pas padha aduh terus Gusti. Padahal yo sampun Gusti. Aku Jih Gusti. Kan ora ana kowe yo. Jadi pun Gusti, aku raiso turu lo yon. Napa izin tak Gusti? Iya yon. Napa izin tak Gusti? Iya. Saes tu boten. Saes tu. Aku raiso turu merga ngopo yon. Lah napa tak Gusti? Orano sing ngijeti yon. Oh izin Gusti, boten sah ngoten iku tak Gusti ya. Sok kowe barang to. Nggih Gusti. Sing ngeloni aku yon. Loni. Iya. Nggih Gusti. Aduh, jebule kowe to. Iji Gusti. Saya kan jadi malu to Gusti. Dayu. Kula Gusti. Sapa yo? Sing pangoso sak meniki yo. Nggih panjenengan ta Gusti? Sapa yo? Sing ngandangi kowe panjenengan iki ta Gusti? Sapa yen sing mangani kowe? Ya panjenengan ta Gusti kang leres niku. Sapa yen sing ngedusi kowe? Napa Gusti? Ngedusi. Irangan Gusti. Lho. Jajar ta adus kowe. Ah mboten sangon niku ta Gusti. Pahamune. Beda yuk kula Gusti yang uang ijen Gusti ngombe banyu putih yuk ijen Gusti pripun yang aku ora yuk dan apa Gusti aku ngombe ciu sak botol yuk niku enten kelanjutannya lah Gusti apa yuk ciu sak botol yuk bapak turu ketok kondalan Gusti. Beda yuk. Jadi apa Gusti? Iki pira yuk. Setunggal Gusti. Iki pira yuk. Kalen apa Gusti niku? Iki pira yuk. Tiga Gusti. Salah. Lah kok salah Gusti? Iki pira. Iki enam yuk. Kok sakit Gusti? Lah kabeh do mendeng. Salah Gusti. Lah piro? 6 Gusti. Di. Lah niki nang dokro niki. Salah. Kok salah? 7. Kok saged? Lah iki awake 7. 8 Gusti. Di 8. 8. Aku iso 100 yun. Wah, kamu tuh sempal, Pak Gusti. Wah, yang ngomong. Iya, Gusti. Gue bocok. Iya, pripun, Gusti. Seng bodine kok ini. Wow. Iya, Gusti. Aku
duwe sing koyo endang koyo niki yo. Oh. Lagi blablablab. Lu tak bos. Sing koyo balungan yo ono yo. Nggih pripun bos sing koyo ngene? Oh, kene to yo ono. Nggih bos. Sing senengane pengrawit yo ono. Sing pripun bos? Ngene kira yo sak. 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 Yeah.
jayaning kangrat lebur dening pangastuti.